Asline iki mauno padha santainé kabeh, tapi moro-moro aku kuwi pengen tuku bibitan lele. Mergane enek akuarium sing digawe karo bojoku sing gung digunakno. Wis karo bojoku ki dijak wis pun ayo ndang salin. Tak jak tumbas bibit lele ae apa gurame. Nah, iki saka nggonanku Gambirjo Gang 12 iki sampean lurus enek pertigaan. Engko belok ngiri, wis lurus enek jembatan kok belok nganan. Lurus mentok sampai tekan Jogomerto. Sampai tekan ndi yo guys yo. Kulone Sumber Agung kuwi ndi Jaruman guys. Maaf aku lali guys. Desane Jaruman kuwi engko belok ngiri notok sampai tekan Wates. Iki jenengi Kampung Iwak. Yo ning kene iki lho tumbas iki. Ngene iki malih nostalgia kelingan sing dhisik-dhisik. Dhisik pas aku karo bojoku ki SMA, wong tuaku karo marotuaku iki yo budidaya lele. Dan budidaya lele iki kolakane apa tumbas bibit iki yo tetep ning kene. Iki karo ndelok-ndelok bibit lele, bibit patin karo bibit gurame. Cik bimbang arepe tandur opo iki. Asline tertarik karo patin, soalnya pernah duwe patin kuwi bobote 5 kilo. Tapi iki bibite wis dituku wong kabeh, dadi sing enek cuman lele karo gurame tok. Karo ngenteni masih sing nyiruki iwak. Nah, iki tak jak mlaku-mlaku ning kolam guri. Ning kene iki enek gazebo-ne, iso pesen makan apa maneh ndelok iwak-iwak sing gede. Mereka itu juga ternak ikan-ikan sebesar ini yo guys. Kayaknya sih juga dijual, tapi nggak tahu juga buat indukan atau dijual, aku juga nggak tahu. Salah satu cara ben ampri awake dhewe iki ora stres yo ngiwasi iwak koyo ngene iki. Hiburan itu ndak perlu ke mall, shopping. Dengan hal-hal yang seperti ini kuwi lho pe, luar biasa nikmate. Apa maneh awake dhewe iso ngramut iwak-iwak ngene iki dhewe wis to. Stres kuwi bakalan ilang guys, sampe jajal. Wes kalau misalnya gini, aku tuh ndak punya kolam, tapi kan kalian punya galon kosong lah, itu kita manfaatkan untuk budidaya ikan. Gak usah banyak-banyak, yang penting kita punya kesibukan, punya hobi yang bisa bermanfaat. Ngono lho guys. Iki lele pesenane bojoku wis disiapne karo Mase. Kalau kita mau pulang ya dikasih udara seperti ini yo guys, ben gak nglili, ben gak semaput iwake. Iki mau Pak suami beli ini 500 ekor. Jagani kayak enek sing mati, nek enek sing gak berkembang. Oke guys, terima kasih. Awake dhewe mantuk dhisik, ndang langsung dicemplung ning kolam, bendang panen.